Pancen kok donya iki isine perkara-perkara sing apik-apik. Nggon apik, panganan enak, sandangan apik, ya tumpakan apik. Asline kabeh donya iki ya isine apik. Mula kudune awak dhewe iki ya seneng syukur marang Gusti Allah. Dikai nikmat sing kabeh apik kanggo menungsa. Nah, tapi yo enek manungsa iki sing ora tau iso ngrasake penake urip, anake sambet yo enek. Nah, mula awak dhewe kuwi ya to, ning donya iki senajan kabeh apik, kuwi iki dudu weke dhewe sak derma nunut. Nek pengin iso syukur ya salah sijine yaiku apa? Rumangsa mung nunut, sak derma nunut, sesuk bakal dikukut.